Shalom, mugi katentreman dalah karahayon wonten ing panjenengan lan kula. Ibu bapak saha sederek ingkang kinasih wonten Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggihan kalian kula Emilia Susanti saking GKJ Wonogiri Utara, Klasis Wonogiri. Dinten menika Selasa gangsal 11 April 2020 kita badhe sesarengan mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabdo Winedar. Minggu Prapaskah kaping 6 menika waosan kapethik saking Yesaya 29 ayat 1 dumugi 7, Jabur 71 ayat 1 dumugi 18, setunggal Korintus 1 ayat 18 dumugi 31, dalah Yohanan 12 ayat 12 dumugi 36. Kanthi jejer padudon ing pasamuan. Nats wonten dinten menika kapethik saking setunggal Korintus 1 ayat 26 ingkang mekaten. Padha ngelingana wae para sedulur, kepriye kaananmu nalika kowe padha katimbalan. Miturut ukuraning manungsa ora akeh kang kalebu wong wasis, ora akeh wong kang kalebu gedhe wibawane, ora akeh wong kang kalebu bangsa luhur. Bapak Ibu saha sederek ingkang kinasih, umpaminipun panjenengan ngrawuhi satunggaling adicara, ing mriku wonten ingkang aneh. Sedaya ngagem rasukan warni ijem lan panjenengan piyambak ingkang ngagem rasukan warni abrit. Kikuk lan lingsem raosipun. Ananging panjenengan lajeng ningali wonten ingkang rawuh ngagem rasukan warni abrit. Raosipun lega. Langkung lega malih menawi panjenengan mirsani wonten 6 ngantos 11 utawi puluhan tamu sanesipun ngagem rasukan abrit. Temtu panjenengan boten lingsem malih. Menawi ingkang ngagem rasukan abrit langkung tinimbang ingkang ngagem rasukan ijem, panjenengan wantun nyuwun pirsa dateng tiyang ingkang ngagem rasukan ijem menika. Kenging menapa ngagem rasukan ijem? Menawi tiyang menika mangsuli kanthi kasar lan ngina para tamu rasukan warni abrit, ing riku badhe wonten padudon saged kalampahan. Gampilipun mekaten, padudon lan kubu-kubuan kalampahan. Menika kalampahan namung amargi werni rasukan. Contonipun tawuran wonten ing supporter bola. Rasul Paulus miwiti seratipun dhateng pasamuan ing Korinta kanthi ngendikaaken bab ingkang nembe kelampahan. Ing pasamuan Korinta sampun wiwit tuwuh kubu-kubuan. Wonten golonganipun Paulus, wonten golonganipun Apolos, golonganipun Petrus, lan wonten ingkang nganggep langkung murni nyebat dirinipun golongan Kristus. Ananging dhateng sedaya tiyang menika Rasul Paulus ngendika, apa Sang Kristus kaperang-perang? Kados pundi anggenipun kubu-kubuan menika menawi Gusti ingkang dipun bekteni menika sami
kados pundi rumaos golonganipun langkung sae tinimbang sanesipun menawi kasunyatanipun sedaya kawiwitan saking sauger manungsa ingkang boten pantes nampeni sih rahmat kaliwilujengan lan Injil wonten ayat 26. Para sederek, dinten menika anggen kita methukaken riyaya Paskah dados wekdal kangge kita sedaya ngaturaken pandonga kangge patunggilanipun pasamuan lan umatipun Gusti sami anggadhahi manah abdi ajen ingajenan lan andhap asor. Amin.